Wilujeng pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Bapak, Ibu ingkang kinasih lan sedulur-sedulur katresnan, kados pundi kabaripun? Katur donga saking kula, mugi-mugi kawontenanipun Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat, semangat lan lancar anggenipun ngayahi pedamelan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos alaming lelembut anggitanipun Sri Adi Harjono kanthi irah-irahan Putri Ayu Omah Suwung. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Priye Masar? Sida nglacak misteri Omah Suwung? Pitakone wiwit mau satemene mung dapur tanggapan saka panantangku kanggo mbuktekake kalamun bangsa lelembut kuwi ana. Ora kaya anggone gegeki teori halusinasi, ilusi utawa delusi. Kang anggap menawa bangsa lelembut iku mung dapur panduga, sugesti apa dene imajinasi. Oh, daleme Pak Herman to. Ya sida no. Butuhku rak nyadarake kowe yen satemene bangsa lelembut kuwi ana tenan. Uga kalebu titahe kang murbeng jagat. Mula iya diarani makhluk gaib, jalaran ora saben wong bisa sumurup. Kajaba wong sing wis kabuka mripat batine. Iya nganggo golek dina barang. Wiwit ganti ngucik-ucik perkara 7 dina. Selasa kliwon apa Jemuah kliwon? Mesti jer kliwon iku manggon tengah pancer awak dhewe. Dene Selasa manggon ing lintang Joko Belek, Mars. Lan Jemuah manggon ing lintang Panjerina, Venus. Sarana kanthi laku lek-lekan utawa wungon. Ujube gaya cahya wungu ultraviolet. Iya cahya kawicaksanan. Wih, tekon jlimet ya Masar. Iya, saiki kare kowe saguh apa ora? Walah, aku iki wong sida demen ngadepi tantangan. Ujare wiwit kementhos. Layangan kae ora bakal mumbul dhuwur yen ora ngadepi tantangan angin. Ringkesing kandha, malam Selasa kliwon, aku lan wiwit sida lek-lekan ning daleme Pak Herman. Mesti wae sadurunge lek-lekan, aku kudu njaluk idi palilahe Pak Hartadi dhisik. Jalaran daleme Pak Herman kang disuwungake kuwi pangupakarane dipasrahake marang Pak Hartadi adike. Sedeng Pak Herman pilalah melu putra pambarepe ning Jakarta. Omah gedhong magrong-magrong kang ing jero mung dipadangi lampu remeng-remeng iku
pancen babar swasana seje. Letek sawang pating grandul gek gandane apek gawe napas sesek. Wiwit sengaja tak umbar karben bebas. Tanpa nganggo tak abani kudu tumindak iki. Mundhak aku disengguh dolanan sugesti. Ing jaban omah rawat-rawat keprungu pangelike Calapita utawa walang angkup nangka binarung ngekeke walang kecek kang mahanani wengi malih saya nglangut. Udakara jam 10 mau wiwit ibut nyerapi jubin ngarep dreswar karo mites irunge. Sawise kuwi dheweke terus lungguh epor-epor lendetan dreswar. Ora sila lan sedakep kaya patrape wong semedi. Sauntara kuwi aku golek enggon sing mungguh ing sisih jero lawang utama. Banjur manunggalake cipta, rasa lan karsa nyedot hawa murni saka alam sawegung kanggo masuh reregeting batin. Eneng amrih ening. Gocap bareng ngancik wayah lingsir wengi srebel. Aku mambu sumerbeting gondo parfum. Alus lumer. Cenahne parfum rega larang produk luar negeri. Lebar kuwi bolam panjeran malih kedhep nridil ora uwis-uwis. Bareng lan cat katon cat ora ana bleger wewayangan sawijining putri nganggo gaun malam putih sumrawang. Embuh saka ngendi sangkan-sangkane mlaku lengket-lengket nuju kamar jero sisih tengen. Saikal lawang kamar mengo. Suprandene plas. Putri ayu omah suwung kasebut dadakan ilang kaya kesaput angin. Let sawetara wiwit ngurupake senter mini. Celorat-celorot nyoroti arah-arahe kamar jero sisih tengen, terus mbrabat marani lawange. Tak sawang dheweke isih wae nyorotake senter minine menyang jeron kamar. Bareng wis mangkono, banjur cekat-ceket marani aku ndang gage diajak metu. Merepeki Pak Hartadi kang janji ngenteni ing bangku teras daleme. Menapa dalem suwung menika dipun tenggo putri ayu lencir kuning, Pak? Pitakone wiwit adreng kepengin ngerti kayektene. Pak Hartadi ora paring wangsulan. Nanging malah mak plenyut tindak mlebu dalem jero mundhut album foto lawas. Aku ngraita kira-kira wiwit uga nrenyuhi sesawangan kaya kang tak weruhi. Apa iki sing diarani halusinasi kolektif kaya pratelane wiwit dek winginane kae? Ambak ngono, aku sengadi lolak-lolok saja ora ngerti. Coba sampean goleki apa ana foto sing wujude kaya putri sing sampean weruhi mau. Perintahe Pak Hartadi karo nyorohake album foto lawas.
Wiwit agahan bukai album. Mripate nyunteng njinglengi foto-foto sajroning album nganti alise katon tepung. Mligine tumrap foto wanita. Ora gantalan wektu dheweke bengok. Menika, Pak. Nggih menika. Putri ingkang mlebet kamar nglebet sisih tengen wau. Ning sareng kula trutuli kanyata jebul mboten wonten piyantunipun. Pak Hartadi mantuk-mantuk banjur cerita. Putri kuwi peparape Hesti. Putrane Pak Herman kang biyene kuliah neng UWA utawa University of Western Australia ing Perth, Australia Kulon. Kacarita Hesti seneng marang nom-noman bule Australia. Nanging rasa seneng mau ora disarujuki dening wong tuane. Mula wekasane Hesti pilalah nglalu. Ngombe racun oleh tuku saka Perth. Krungu cerita mengkono mau saknalika wiwit terus nggapyo aku. Dirungket kenceng kambi bisik-bisik. Saiki 100% aku percaya, Mas. Bangsa lelembut kuwi pancen ana tenan. Wusana bareng wis pamit bali, ing dalan wiwit tak kandhani. Kalamun putri sing disumurupi ing daleme Pak Herman mau kalebu bangsa lelembut jinis memedi. Godheke akeh, memedi kuwi panjalmane rohe wong mati kang ora salumrah, nglalu, kacilakan lan sapiturute. Roh kang isih rumangsa kaiket ing bebandaning urusan donya. Judul mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.